Oh sido, wong ditinggal belayar masalahnya. Ayo Nis, joget Nis. Rasa sini karo aku. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing ganteng kaya Mas Adi. Pungkasane sliramu digawe lara. Rawurunga saiki ne dadi rondo. Nanging piye kabeh mau wis kepacut. Ibarat bubur Simbahe ngaku dudo iki. Mula ketonku iki tanpa upama. Ayo Lek Sukir. Ojo lali sawerane. Lamaranmu sing tak tampa. Ayo Mas Denny. Monggo Mbah tak gandeng, Mbah. Ngajeng Mbah tak gandeng, Kak. Tata senenge sing tua-tua ya. Lah nyekele abang iki. Iku ora perlu digetoni. Janjiku mbiyen aku gelem ngenteni. Kowe lan aku muga dadi bojone. Amin, para iki. Ora kena prawane tak enteni rondone. Iku wis kepacut. Sing tak suwun, sing gedhe pangapurane. Andom tresno bebojoan selawase. Yakin karo Simbah? Yakin aku ndek Simbah. Lho, abange wis kena. Lah abange senang anu. Nang Serasi Dinda. coy. Ayo Lek Agus, aja kelalen iki ngomongnya hook. Tadi ada request dari ibu-ibu. Wongnya pengen di ibu-ibu ini ora apa. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Aturi nopo? Golek bojo sing ganteng kaya Mas Adi. Ala-ala iya. Pungkasane Anis digawe lara. Rawurunga saiki ditinggal layar. Nanging piye kabeh mau wis kepacut. Ibarat bubur ora bakal dadi sego. Mula ketonku iki tanpa upama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. Yakin ora kuwi? Jane Jane. Kowe yakin ora biyen Pak tak lamar nampa ora? Kabeh iku ora perlu digetoni. Janjiku mbiyen aku gelem ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni randane. ora nyono sampeyan sabar ngenteni. Ala ya sabar terus. Ing nyatane tresnomu tulus kang suci. Iya, jelas kuwi. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Tangapura. Andom tresno bebojoan selawase. Andom tresno bebojoan selawase. Ya,
Matur suwun si Matur suwun, Mbak. Mbak. Nggih. Malih kula dereng uman. Tadi ada ibu-ibu